Khudur. Aku tak sing ngalah. Nah, ngono lho. Ini cocok. Baru. Ini Mas Babyson tetep ya. Ini aja tiket ya. Sing mau pateni ya, Mas. Aja tiket. Sing liru aja tiket. Aku tak sing ngalah. Trimo mundur timbang loro ati. Matur gunging panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk dumateng ingkang kemugati nuninje Bapak Ali Amrin SPDI dalasan Ibunda Kusria pangapunten awal hingga akhir kata kekirangan kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dari kita Sekar Gumelar mohon maaf tak terhingga. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya BJF matur sembah nuwun, Vision matur sembah nuwun.